Bismillahirrahmanirrahim. Biridha ta'ala bisyafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam khususan jami'il musannaf jami' ustadina jami' masyayikhina jami' mu'allimina. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'da wa la hawla wa la quwwata illa billah. Faqala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Dugiaken kalau ini musuhipun iblis menika wonten kalih dosa. Saniki sing nomor gangsal. Sing nomor gangsal musuhipun iblis wa muhibbul fuqara'i wal masakini wal yatama. Maknane wa yuhibbul fuqara'i lan wong kang demen pira-pira wong fakir wal masakini lan pira-pira wong miskin wal yatama lan pira-pira anak yatim. Dados musuhipun iblis sing nomor gangsal niku nek wonten tiyang kok seneng kalih tiyang-tiyang fakir, seneng kalih tiyang-tiyang miskin, seneng kalian anak-anak yatim. Lah niku dados musuhe iblis. Dados musuhipun iblis. Ruya diriwayatake annahu sallallahu alaihi wasallam sebune kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala sindika sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikane kanjeng Nabi ajulusu utawi lungguh ma'al fuqara sertane pira-pira wong fakir iku minatawadui setengah saking tawadu wa huwa tawadu iku min afdhalil jihadi setengah saking pira-pira utamane jihad. Rawa suratake ing hadis sapa At-Tailami Imam Tailami wonten riwayat kanjeng Nabi ngendika ana wong gelem lungguh karo tiyang-tiyang fakir niku termasuk setengah saking tawadu wonten. Terus biasane niku wonten tiyang nyun sewu, tiyang fakir, tiyang miskin niku kedhi rencani wonten. Kedhi sing seneng wonten. Biasane orang duwe biasane boten pati kathah kancane wonten. Kadang dulur niku boten ngaku dulur wonten. Tapi salahipun tiyang niku sugih yo kancane akeh wonten. Dulur boten dulur nggih ngaku dulur wonten. Lah niku ajaripun umume wonten. Lah mulane tiyang niku seneng ten tiyang fakir, tiyang miskin iki termasuk setengah saking tawadu wonten. Tawadu. Terus gelem ngumpuli, gelem jago niku termasuk tawadu. Lah niki tawadu niki termasuk setengah saking utamane jihad. Utamane jihad sebab napa? Tiyang sing purun renggah kalian tiyang-tiyang fakir niki termasuk gini ngontrol nafsu nih. Sebab napa Kanjeng Nabi nate ngendika mantunipun para sahabat nika perang Badar. Perang gedhe nika. Dados tiyang Islam lawan tiyang kafir. Tiyang Islam jumlahe 313, tiyang kafir jumlahe 1.000. Terus akhirnya peperangan itu dimenangno kalih tiyang
tiang Islam. Sebagian sahabat ngendikan, wah iki bar perang gede iki, bar perang gede melawan wong kafir jumlah 1000, wong Islam 313 menang. Iki perang gede. Lah Kanjeng Nabi ngir perang sing paling gede yaiku merangi hawa nafsu. Sing paling gede iku merangi hawa nafsu, melawan hawa nafsu. Iki perang jihad sing paling gede iku melawan hawa nafsu. Lah mulane tawadhu niki termasuk utama-utamane jihad sebab napa? Nafsune, ngoten. Nafsune saged dikendhalino. Biasane tiyang niku krana nafsune boten purun kumpul kalih enak. Kumpul karo wong randuwi, iku katut randuwi, ngoten. Sampun waruya lan diriwayatake annahu sallallahu alaihi wasallam sabune kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kokola senendika sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikane kanjeng Nabi likulli syai'in iku tetep kedue saben-saben suci miftahun utawi ana kuncine wa miftahul jannati utawi kuncine swarga iku hubul masakini demen pira-pira wong miskin wal fuqara'i lan pira-pira wong fakir. Rawa wasratake hadis sapa Ibnu Li'al. Dados Kanjeng Nabi ngendika saben-saben suci niku wonten kuncine. Nah, termasuk kuncine swarga niku seneng teng tiyang-tiyang miskin, kalih tiyang-tiyang fuqara, fakir. Dados kuncine swarga niku mboten namung la ilaha illallah. Mulane niku miftahul jannah la ilaha illallah. Nah, mboten niku mawon. Dados termasuk kuncine swarga niku seneng tiyang-tiyang miskin, tiyang-tiyang fakir. Mulane sampai Kanjeng Nabi kok dongane Kanjeng Nabi sing medeni para umat paling nganut ya wedi ngoten. Kanjeng Nabi ku nate ndonga. Dongane Kanjeng Nabi sampe ngeten. Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsyurni fi zumratil masakin. Ngoten. Niku dongane Kanjeng Nabi. Umat ajeng nganut niku do wedi. Terus do mboten siap dadi wong miskin niku mboten siap. Jaluke kabeh kuwi dadi wong sugih kabeh ngoten. Kanjeng Nabi ku dungane ngoten. Artine dungane Kanjeng Nabi Allah Gusti mugi-mugi jenengan gesanaken uripaken kula Gusti niku keadaan kula niku miskin. Niku dungane Kanjeng Nabi. Wa amijni miskinan lan menawi jenengan pejahi kula Gusti. Jenengan pejahi kula dalam keadaan miskin. Wahsyurni fi zumratil masakin jenengan kumpulaken benjang wonten ing akhirat. Kula niku golongane tiyang-tiyang sing miskin niku dungane Kanjeng Nabi. Ngoten. Dungane Kanjeng Nabi. Mulane tiyang niku nggih anjene kudu siap. Ya siap dadi wong miskin, nek dadi wong miskin mboten terus rendah diri mboten. Ngoten. Terus nggih siap dadi wong sugih. Nek dadi wong sugih aja sombong. Ngoten. Dados kudu siap. Anjene takdire Gusti Allah. Niku nggih anjene lumampah. Wonten tiyang menurut saya kados keterangan ingkang sampun liwat. Niku wonten sahabat Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku nate ngendika, besok iku wong antarane wong sugih karo wong miskin lebune swarga iku jarake 500 taun. Wonten niku sahabat Kanjeng Nabi Abdurrahman bin Auf niki sugih mireng dawuh Kanjeng Nabi ngendikane Kanjeng Nabi kados ngoten piyambake langsung iman kuat ya Allah aku kepengin dadi wong miskin ae ngoten kepengin dadi wong miskin ae besok ben iso mlebu swargane cepet ngoten akhire donyane ngoten damel tumbas kurma dados pakanan pokok jauh teng ngarep iki kurma damel tumbas kurma itu ditumbas kurma sing mboten mateng, sing rada mboten pati apik ngoten. Gampangane nggih kaya bosok ngoten. Tapi kenging didahar ngoten ku ditumbas dunyane kuwat
Damel tumbas kurma ditumpuk sampai kaya gunung ngoten. Ngentekno donya supaya dadi wong miskin ngoten. Terus nulungi wong sing dodol kurma. Lah Gusti Allah ngersakaken delala tiyang sing do nandur kurma mboten enten sing panen. Mboten enten sing panen. Cara teng Indonesia nggih nandur beras ditukok beras sing paling nopo, sing paling elek beras nopo. Beras sumbangan mboten enten sakniki ngoten. Tukokno beras sampai kuat ditumbuk delala nandur pari, delala ora ono sing mereng kabeh. Mboten enten tiyang panen. Teng arep ngoten jaman rumiyin niku mboten sampai mboten enten wong dodol kurma. Sebab ora ono wong panen kurma. Akhire nggih tumbas teng sahabat Abdurrahman bin Auf mboten tambah melarat, mboten tambah miskin, tambah sugih, ngoten. Tambah sugih. Abdurrahman bin Auf. Lah niku takdir Gusti Allah ngoten. Terus sing dados tiyang sing sugih disyukuri, dinikmati. Lah sing dadi wong miskin ora usah mboten usah minder. Lha niku takdir mesti wonten kelebihane. Tiyang miskin Jumatan mawon niku nek tiyang miskin niku padha karo ibadah haji tiyang miskin. Ngoten. Sampai mulane Kanjeng Nabi niku dongane sampun. Dados tiyang sing seneng tiyang miskin, tiyang fakir niku dados musuhe iblis. Iblis boten seneng wonten tiyang ngoten niku. Ngoten. Sampun. Sing nomor 6 wadu qalbin rahimin. Maknane wadu qalbin lan wong kang duweni ati rahimin kang welas asih. Fi jami umur ibadillahi ing dalem sekabehane pira-pira perkarane pira-pira kawulane Gusti Allah. La siyama apa maneh ahlul ma'asi wong kang ahli maksiat ngoten. Dados musuhe iblis. Sing disengiti iblis sing nomor 6 niku tiyang sing gadahi ati saakinan. Duwe ati welas asih. Ting sedanten kawulane Gusti Allah. Dados mlampah-mlampah ningali ana wong wonten tiyang ngoten niku pados rezeki wonten sing ya Allah Gusti dodolan kok ora paring kok piye sakake ngoten. Sakake wonten tiyang misale ana sing modele laku wae ngoten. Disakake nek gadah rezeki nggih diparingi ngoten. Diparingi napa ditugasaken sekolah napa wonten tiyang sing bingung teng dalan. Gadah rasa welas, lah tiyang sing gadahi rasa welas niku dadi musuh iblis. Napa malih tiyang sing ahli maksiat. Ana wong asal boten diseneni mboten, tapi disaking ya Allah, muga-muga entuk hidayah Gusti, panjenengan paring hidayah. Didongakno terus menawi gadah panjenengan ngapunten Gusti, tiyang sing ahli maksiat didongakno. Saking besok iku nek disiksa piye? Ngoten. Dengan paring hidayah, paring kekuatan iman Gusti saged lakoni taat dhateng jenengan Gusti didongakno, mboten diseleni, mboten dimusuhi sampai didongakno mati barang. Naudzubillah min dzalik. Didongakno, disake. Sebab napa? Nggih niku saking ati sing duweni rasa welas. Ati nek duweni rasa niki dadi musuhe iblis sak langsung. Atine iku mboten gadahi rasa sakit, ngoten. Ana wong kesusahan jilek malah ngoten. Lha niku dadi barane iblis, ngoten. Jilek rasano malah ngoten. Engko tak mangermu kok lokaku ngoten. Niku berarti mboten gadahi dukul bin rahimin. Ora duwe rasa sakit disake, ngoten. Minimal didongakno. Gadahi rasa sakit itu berarti musuh iblis. Pun sing nomor 7 wal mutawadi'u lil haqqi wal mutawadi'u lan kang tawadu lil haqqi marang kebenaran kala sendika sapa al-Syu'airi Imam Busairi. Wa tawadu utawi tawadu huwa ya tawadu iku al-ittisilam iku masrahake lil haq marang kebenaran wa tarkul itiradi
ninggal nentang alal hukmi ing atase hukum ngoten. Terus musuh iblis sing nomor 7 niku tiyang menggadai sifat tawadhu marang kebenaran ngoten. Mulane kados keterangan ingkang sampun liwat lawane sombong niku tawadhu ngoten. Mulane ketika Kanjeng Nabi barane man tawadhu rafa'ahu wa man takabbara wada'ahu ngoten. Dadi sapa wong gelem duweni sifat tawadhu diangkat derajate kaliyan Gusti Allah, tapi salam sulit sing takabur sombong dilorot kaliyan Gusti Allah ngoten. Kemudian Kanjeng Nabi pun Imam Qushairi sing aran kitab Risalah Qushairiyah ilmu tasawuf niku ngendika sing diarani tawadhu iku masrahake sedanten urusane sing bener ngoten. Dados gelem nrimo napa tapi sing bener ngoten. Terus ninggal sing tentang hukum ngoten. Lah niki sing diarani tawadhu. Nyun sewu niku wonten tiyang niku tawadhu tapi tawadhu ben sekira diarani tawadhu ngoten. Contoh teng niku sampai teng kitab fikih dibahas niku. Wonten tiyang salat niku barisan nomor setunggal kalih. Lah sing nomor setunggal niki kosong. Lho niki wonten tiyang niku boten purun teng ngaji boten purun. Maksudnya sing kosong itu boten purun di isine wis wae sing arep sing ora boten. Sing wis wae sing baris arep ngoten. Lah niku jenenge ketawadhuan ngoten. Nek cara fikih ketawadhuan. Ya sing sae sing dhisik langsung ngoten. Barisan soft ngoten. Barisan soft. Mulane kedah niku tawadhu niku maksude nggih nampi sedanten perkara sing bener ditampi ngoten. Sing bener ditampi. Pun sing nomor wasyabun lan wong nom nasya'a kang cukup sapa syak fi ta'atillahi ta'ala ing dalem taat marang Gusti Allah taala. Aisyah tegese wong nom mutiun kang taat lillahi marang Gusti Allah minasihori awit cilik ilal kibari tumeka tuwa ngoten. Sing nomor 8 musuh iblis sing boten disenengi iblis. Sing nomor 8 niku ana wong nom terus cukul taat ing Gusti Allah. Maksudnya iku tiyang nom sing taat ing Gusti Allah mulai cilik sampai tuwa ngoten. Ana wong nom gampangane iki gelem taat nglakoni ibadah kaya wong-wong tuwa ngoten. Lah niki dados musuh iblis ngoten. Mulane teng hadis Kanjeng Nabi niku taat jaba rabbuka min syabin laisat lahu suhubah ngoten. Ngendikane Kanjeng Nabi Gusti Allah pangeran niku gumun ngoten. Gampangane maringi ridho ana wong nom. Kok sifate kaya wong tuwa masalah ibadah taat ring Gusti Allah. Niki Gusti Allah maringi ridho ngoten. Iki teng hadis Kanjeng Nabi. Teng hadis sanes niku Kanjeng Nabi nate ngendika khairukum syabakum man tasyabbaha bibalikum ngoten. Ngendikane Kanjeng Nabi sak bagus-baguse wong nom iku wong nom sing kaya wong tuwa. Dados wong nom niku mestine yo jek wayahe seneng-seneng ngalor kidul ngulon kita ngoten. Kancane do jagung rokokan dolanan mercon ngoten. Nang sanes-sanesipun niku umume wong nom soalé semangate cara napa ambisine ngoten. Masa-masane yo masa sing niku tiyang nom alor kidul ngoten. Tapi kok ana wong nom gelem taat lho kancane do dolan tapi dhewe ibadah ngoten. Lah niku sak bagus-bagus wong nom niku ngendikane Kanjeng Nabi. Tapi salah sore wasyarrukum kalikum saana-anake wong tuwa sira kabeh
iku man tasyabbaha bi syababikum. Saelek-elek wong tuwa iku ana wong tuwa wis tuwa ora eling pati tapi malah kaya wong nom ngoten. Dadi wis macake katuan cekak ngoten. Delok bal-balan wis tuwa, wong tuwa sepuh ngoten. Tapi macake kaya wong nom dolanan mercon ngoten. Wong tuwa dolanan mercon. Niku ngendikane Kanjeng saelek-elek sira kabeh wong tuwa tapi kaya wong nom. Sak maksudé ngoten. Mulane nek wonten tiyang nom kok cukul taat ing Gusti Allah ngalah-ngalahi wong tuwa iki dadi musuhe iblis. Iblis boten seneng. Iblis boten seneng. Pun mugi mawon kula panjenengan sedaya anak turun kula panjenengan sedaya ila yaumil kiamah dipun paring keselamatan wonten ing donya, selamat wonten ing akhirat, bejo wonten ing donya, bejo wonten ing akhirat, mulya wonten ing donya, mulya wonten ing akhirat. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim.